dadak takon. Ya mesti to Kakang. Maruti, Ana apa Kakang kudu supani? siswana ing Gunung Bromo ki nampa perintah saka Bapa Guru Bantaran ing supaya murid antarane murid iki padha olah belangga utawa gegaden. Kakang kudu supani. Iki mau mergo aku ki uga ulah gegaden. Lawan Kakang ki Canggulo. Mergo rasane awakku ki saya Kakang. Banjur ning kono ki mau aku padha jagongan lawan Kakang ki Canggulo. Guyu ta sampeyan? Uga sempane dudu bocah cilik wingi sore gampang diapusi. Aku weruh ora kanthi nyilah pripate liyan. Aku weruh yen to Maruti dalah Kidang Wulung iki lagi andum kasmaran. Kakang kudu supani. Dadi mau sampeyan tumekani papan kene iki wis suwe Kakang. Wes, Oh, sampeyan ngerti? Apa kan wis dumadi aku kelawan Kakang ki Canggulo? ngerti wae. Aku ngerti kabeh apa sing tindake lawan Kidang Wulung. Maruti, Kakang kudu supani. piye? Pancen ora tak selaki. Tak tutup-tutup ana kaya apa mesti bakal sampeyan uga ngerti. Ya monggo Kakang, antarane aku dalah Kakang ki Canggulo. Wis jodone lawan Bapak Gusti Bantaran. Ing kono, mergo aku saya anggun kudu glajen, jur aku ki saged jagon lawan Kakang ki Canggulo. Pancen aku lagi kasmaran lawan Kakang ki Canggulo, Kakang. Aku rama itu yen to kowe kawan Kidang Wulung kae dijodohke Bapa Guru Bantaran. Sampeyan wis Nanging kowe kudu mangerteni, Bayu. apa kuwi, Kakang? Siswana ing Gunung Bromo sing kapernah tuwa iki dudu Kidang Wulung ora. Nanging kudu sempane. Banjur karepmu ki apa Kakang kudu sempani? Tenane ngaku pingget ati. Sakwise kowe cedhak karo Kidang Wulung. Sampeyan ki lara ati, Ora. nek aku cedhak lawan Kakang ki Canggulo. Iya, Lah kuwi sebabe apa kok nganti sampeyan ki lara ati kaya ngono, Kakang? Mbok ewangi nganti awakmu kuru, mbok pikir ki mergo lara ati. pancen. Kuwi sebabe apa, Kakang? Pancen ana sebabe mau. Wis yo sebabe apa? Sebabe aku jadi seneng karo kowe dhewe. Aku Nanging aku jadi rasa seneng karo kowe. Kakang kudu sempani. Lho sampeyan ki kandha yen kok sampeyan ki seneng karo aku kok lagi iki to, Kakang? Kok ora biyen-biyen sadurunge aku dijodohke lawan Kakang ki Canggulo. Tenane ngaku biyen arep nembung lawan kowe. Aku ewuh pakewuh lawan Bapa Guru Bantaran apa? Aku rumangsani murid ana ing Gunung Bromo. Apa aku lakon nembung rasa seneng karo kowe? Kakang kudu sempani. Yen kok nggonmu nembung lawan aku wektu dina iki ya ora andhet, Kakang. Kamu pake wis tak wenehke sawetuhe kelawan katresnanku Kakang ki Canggulo. Ora bisa, Kakang. Maruti, Kenapa? senajan to kowe dijodohke kelawan Kidang Wulung lawan Bapa Guru Bantaran. Iya. Wong lagi dijodohke. Iya, Kakang. Mbok ya kowe duwe ulah sithik lawan kudu sempat. Ya ora bisa kaya ngono. Mergo apa Kakang kudu sempani. Tresno ki saka ati pawitane, Kakang. Kepiye nggonku nglakoni yen aku sesandingan kelawan sampeyan? Kamangka sekithik bae aku ora duweni rasa tresno. Perkara nglakoni kuwi gampang. Pakon kowe gelem cedhak saben dina karo aku, mesti bakal duweni seneng. Seneng lan seneng Kakang kudu lawan. sempani. Sing gedhe pangapuranmu, Kakang. Aku ora bisa. Aku ora bisa, Kakang. Apa kowe ora duweni ulah sithik lawan kudu semane nalika kowe ana ning papan keluar Kidang Wulung lagi seneng-seneng kowe tak dadak ing supaya kowe gelem napa apa sajroning ati kowe napa dadi pacangan mongko dadi bojo. Kakang, api-apian aten. Jagat iki digelar apa? Jagat ki rame sak godhong kelon. Coba to
jagat kae digelar rombo ora mung sak godhong pira nanging sing dadi catetane sajroning atimu ora ana pencawadon liya sak kejaba mung kowe. Kula kanthi pinaruti. Aku nembung dene rasa seneng karo kowe ning pengarepan mbok yo kowe diwelas tamponen kanthi Ora bisa, Kakang. Aku wis janji kelawan Kakang Kijang Kulung. Selawase aku bakal urip bebarengan kelawan katresnanku. Maruti! Kakang kudu sempani. Kowe ojo gawe piketing atine kudu sempani. Kalaupun kudu sempani duweni kekarepan, ucapan mesti bakal kedadian sing ora kepengin kudu sempani. Mula ganti kuwi. Ayo mah. Elong. Lelaki karo kudu sempani. Sampeyan ki nembung ngalus kelawan aku wae durung kinaruan. Nek aku ki gelem ladeni kelawan sampeyan, apa meneh? Aku ngerti, Kakang. Sejatine tumindakmu ki soro, sarwa kasar. Apa anggonku nglakoni, apa kudu tak peksa batin? Ora bakal nglakon Kakang kudu sempani. Tenane ngaku tumindak kasar, tumindak soro kegawa saka kowe. Kalamun kowe gelem nampa apa sing dadi kekarawan, aku ora bakal tumindak kasar karo kowe. Kula ayu narusi. Lemon. Ora Kakang kudu sempani. Mangkal. Kakang kudu sempani. Maruti kepiye? Dadi anggonku kepengin duweni katresnan kelawan aku. Kira bisa dipenggal. Ora bisa dibongkar. Padha-padha murid ana ing Gunung Bromo. Ayo ditemtokke Kakang. Yen pancen adil kekarepanmu, kepengin duweni tresna kelawan aku. Aku gelem napa? Waton, aku duweni penjaluk Kakang. Banjur penjalukmu apa? Loko marang Uda Semani. Aku mbok bisa bakal mujuti sing dadi penjaluk aku. Yen Kakang kudu sempani bisa ngalahke julidku. Aku bakal gelem dadi bojomu Kakang. Tegese Aduh Aji Jaya Kawijayan. Sampeyan uga duweni Aji Jaya Kawijayan, semono uga aku Kakang. Ditemtokke. Ayu Maruti apa kudu sempani sing bakal tumekaning pati Kakang. Maruti. Apa wis mok pikir sekabeh tembungku kalamun mengko kowe kelakon tanding karo Uda Semani? Kenapa ora Kakang? Aku iman karo kowe. Karena apa? Senajan kowe anake bapa guru bantaran nanging sing duweni Jaya Kawijayan sing ditumpleke blak ora kowe nanging murid ka pernah tuwa Uda Durung Semani. kinaruan yen kok Ayu Maruti iki bisa kalah. Ayo ditemtokke. Maruti, Kudu sempani apa Ayu Maruti? yen pancen kuwi sing dadi penjaluk aku ora bakal kabutan. Nanging yen aku bisa ngalahke kowe getek pek bojo. Yen pancen bisa. Bareng apa siji-siji Ya kudu bareng to Kakang. kaya ngono. Hop! Hei! Hop! Let's go! Ning ngarep aku mau wis kondo. Kowe bocah wadon urung ana pirane karo Uda Semani nanging wis sembaci. Ha iki nyatane wedan apa? Maruti. Senajan wedan apa aku pengen rasane prawanku Maruti. Ayo. Semaput kok katon ae.
Basane wae iki nang ulun abang. Kowe kandha seneng lawan aku. Apa kaya niki tembung seneng aku? Iki ora bisa sampe kok kan orang ragam. Ora ketang sasine. Kuwi uga wis diundurake aja kajayan. Kabeh kuwi bisa kakotane ora ragam wae. Kurang aku pundi to yo Kakang. Nek aku bisa apa Kakang? Kamu kudu dino iki. Aku mengapa wanita aku ora bisa belani lawan-lawanku Kakang. Aku luput Kakang kita kurang aku jalo banget. Paten ora aku Kakang. Paten ora aku Kakang kita kurang paten ora. Kita belum dijagale manungsa. Kalamun ayo nanti wis capek lho. Jeneng ayo nanti bawaan manito. Kalamun musuh lawan jalanan ora bakal bisa menang. Sampean naling sesok itu bener ora bisa kanggo tulundul kabeh para siswa ning Gunung Bromo Kakang. Idang mulung. Kowe aja nglumputke aku. Apa sebabe nganti aku tumindak kasar lawan Mark. Ya toh? Ora bisa nilai sajroning atiku aku dhewe sesuk karo Mark. Pas. Aku sesoko Mark isih prawan. Endi sing luput? Kleru Kakang. Kleru manggen. Mbok menawa wae Kakang Sempane iki wis ngerti ning rewo-rewo ora ngerti. Wis cetha kalamun bopo guru bantaran. Ki wis njojokake aku lawan Ayu Naruti. Yo kene sampean tumindak kaya ngono Kakang. Aku weruh. Aku uga ngerti. Nek pancen Kakang Sempane wis ngerti. Kalau Maruti dijodoke karo bopo bantaran. Nanging kowe uga mangerteni Kakang. Wong lanang utawa murid ana ing Gunung Bromo ora kowe dhewe. Uga Sempane uga klebu murid pernah tuwa. Aku uga seneng karo Maruti. Mula kanthi wis cetha Maruti wis silang prawane, kowe becik pisake, kowe dene rasa seneng karo Maruti, Maruti tak rabine. Kang Sempane. Apa? Kok teko gampang sampean kandha kaya ngono. Ya gene ora. Sing mesti aku ngajeni karo sampean. Aku ora mau ajari gapuramu ora apa-apa, Idang. Nek pancen sampean kepengin mamah, golek ana wanita liya sak liyane Ayu Naruti. Oke, bocah ayu ning Gunung Bromo, Kakang. Tembung tan bedane tembung kawan Maruti ing supaya aku golek bocah wadon sak liyane Maruti. Nanging ing jagat iki sing ora liya Ayu Maruti gacor dong sak jeneng ati kudu semai. Kakang Sempane. Oh, Ora apa-apa, Kakang. Kabeh iki kebacut. Ning aku weruh dhewe ora dadak pilih pripate liyan. ropo kowe? Padha-padha murid ana ing Gunung Bromo, Kakang. Apa ora? Kakang Sempane cukup Kakang. Maruti kepiye? Cukup aku sing kok larane aja nganti kelawan Kakang kita ngulung. Aku sing lara Kakang. Aja nganti sampean kuwi cantro lawang sampean ki larane kelawan katresnanku. Untuk dino iki sampean wis kerusak kelawan aku. Wis marem hatimu Kakang. Terus hatimu Kakang Sempane. Kakang kelawan Kakang kita. Ayo. Kakang tidak mau Kakang. Sisan gawe wis ana kedadian kang kaya ngene. Bakal tak jumbake langsung aku malikane aku ketemu karo kowe sepisanan. Cukup. Lamun aku ora bisa urip bebarengan karo kowe kudu tak enteke patne Kakang. Ojo Kakang. Ojo Kakang kita ngulung. Kakang, Kakang Sempane ojo Kakang. padha-padha siswa. Umpama Mas iki padha dileler, umpama ndok padha didadar. Sapa kang unggul durite ento sing menang. Untulan-tulane. Ayo tak ulungke kan sampean.
Mbok menawa tembungmu kae kanggo mbukake dalane patimu ditanggu. Ayo, sanding karo tugas main jalan pirang dina pirang. Canda Apa ya? Wah, kampung ki kapsatku ono ning buka. Kakang Wulo, kakang Sempane cukup kakang. Cukup bajone kakang. Kowe aja melu-melu ngono iki. untuk rangka pracetak nganggo atos sebalukan. Ndak kira ora bakal ono karampungan kakang. Semua karno kepiye? Kendak karepake sampeyan uga dene Aji Jogawicaya. Ing papan kene padha dianake Aji Pangabarang sapa unggul Aji Jogawicaya. Bagus. Tembungmu sing pungkasan pancen tak ngenteni. Hatimu ora sapa-sapa nanging sultangane kuda sempat. Marti sawang batang iki dangkul ing papan iki. Kakang Sempane cukup kakang. Kakang Wulo bajone. Kakang. Iya. Umpama ora ana bapa bantaran, bakal tunggal silih sampeyan. Kuda Sempane ora bakal nampe tantangan musuh. Piye mati kowe? Kakang kudu Sempane. Kakang Kitang Wulo. Bapak. Mati. Bapak. Wes kakang cukup kakang. Kakang Wulo, kakang Sempane cukup cukup kakang. Cukup kakang Kitang Wulo. Bapak kita semua yuk kakang. Ayo, Bajorno. Loh, kowe antang. Kakang! Kakang Kitang Wulo. Kakang. Bapak. Sampai niku ampun ning tengah. Bapak. Bapak. Ya. Telah. Memelok sepisane kok dadi eret-eretan. Apa mutung Bapak? Kakang Sempane iki yo ngono. Piye, Maudi? Sampeyan ora ngerti nek Bapak ki wis sepuh. Kandhani yo. Semono uga sampeyan kakang Kitang Wulo. Bapak ki wis tuwa yo kakang. Kok nganti sampeyan ki teko Bapak kok ngene. Ora becik to kakang. Pesake Bapak kakang. Bapak. Aku iki arep kanggo bakalan piye lah. Tenipun Bapak. Kula namung meni contoh Bapak. Sampai niku ampun ning tengah. Ki tanggul tanggule bal-bal. Ngene. Kowe wis kepengin gelut karo Kijang Wulung. Lah semono kok kowe Kijang Wulung kepengin gelut karo Kuda Sempana. Wis juara to piye? Wis kondang. Wong kowe gelet ake mbok pamerno karo wong Brabu. Wis juara piye? Ini. Ora perkara ora bisa padha dirembug to. Kok nganti kowe padha ngudan silunge Bathara Kala.
kirang apa sing tak sandhang. Atase aku wong tuwa pinangka dadi gantine wong atuamu. Babar pisan kowe sakloron. Wis ora melu marang tetembungane wong tuwa. Mani merga kowe tak anggep murid ana ing Rama kene kang pinangka dakwahake. Ngomong bloko karo bapa. Perkarane iki mau ngono apa jajan. Perkarane Ayu Maruti, Bok. Perkarane Ayu Maruti. Kok perkarane Ayu Maruti nganti kowe padha gelut. Jur manggon ngendi salahe Maruti Gus Mas? Salahe Maruti digendong diindit. Kula bocah lanang, Maruti bocah wadon. Ya. Kula tasih Joko, Maruti uga tasih Amban. Sampun pas yen to uda sempani duweni rasa seneng kaya Ayu Maruti. Tenane kula duweni rasa seneng kali Ayu Maruti. Kaya ngono. Menengo sawetara ya. Kang Ulung, Apa bantar? apa bener sekabehane ature kudu sempani to? Sedaya ingkang dipun aturaken kaliyan Kakang Sempani menika leres. Nanging boten kirang-kirang anggen kula ngemutaken kaliyan Kakang Sempani. Menawi to sampeyan menika sampun jejakaken kula kaliyan Sadi Ayu Maruti ing piyambakipun tansah tumindak ingkang dodro. Kaya ngono. Ya. Maruti. Yer apa kang ditindakake? Kudu sempane tumanduk marang kowe. Kenapa kula kecewa roko? Ya. Loko karo bapa wae to, Nek. Kula isin koko. Isen iki ra ana perkarane to. Rumah serasa jembat terus kula koko. Kula kepengin pecah kemawon koko. Aja ngucapake tembung teng kaya mangkono. Selagine wong lara wae digoleke tombo ben bisa waras. Parandene kowe wong Bagas waras. Kok kepengin njaluk mati iki mesti wae rek ana sebabe to. Iki kula menika sampun boten kiat balik koko. Sumpah sedaya lelampahan kesang kula. Kula kepengin mati kemawon koko. Kowe ora urip ijen. Kowe jek duweni wong tuwa gedhe. Nek nganti kowe negakake kepengin njaluk mati. Aku ra kelangan anak to. Coba bloko karo bapa gedhe. Kaya angin kula kumecap menika rumah sawrasan. Kula isin kula wilang koko. Coba Amargi wekdal sakmenika kondo karo bapa. Kula sampun dipun prawoso kaliyan Kakang Sempani Bapak. Kowe wis diprawoso. Maruti, Bapak kula isin koko. sing kudune kowe kudu sing setiti lan ngati.
nambali tembung yen Maruti iki wis tak jujukake marang Idang Lungkene apa kowe wis ngrusak marang kaprawanane marang Semar yo terus kepiye kedadian iki Apa guru bantaran dening sampun cetha yen to Maruti menika sampun ilang prawanipun boten sanes sing tumindak kula. Pramila Bapak, kula nyuwun kanthi sanget panjenengan jodohke kula kalian Maruti tak pek bojo sisan gawe. Kenyalangan ya nggih. wani tumindak kudu gelem tanggung jawab. Tapi senajan kowe wis tak jujukake marang Idang Lungkene kowe wis ilang marang kaprawananmu tetes kowe wis tak cabarake nggonmu bakal jejugan marang Idang Lung nanging kowe bakal tak jujukake marang Kuda Semani Sepiro ini tresnamu kang kumantuk marang Ayiwar nanging kowe kudu eling manungsa campur dening karep lan dene karep lan kekarepan kowe ngono kudu linambaran ati kang wedi lan ati kang sabar dene kekarepanmu kowe kepengin omah-omah lan ayu nanging kabeh kahanan kang menekake marang kowe sakmo kowe dene ditampa kanthi ati kang ikhlas lan sabar Kiki kula sampeyan pikiran betara bisa ketesan kula kalian ayo Pak Ibu. Mergo Maruti wis ora suci ora pantes kalamun kowe dijujuan lan ayu Kula nyuwun kalian sampeyan Bapak. Jangan to ayu Maruti sampun dipun prawo sampun entas sakit nopo. Ora kepisit. aja jagat iki digelar monggo donya ora bisa kelon aceh wong wadon kang ayu akeh bocah wadon kang manis ono sak jabane gunung Bromo kowe bakal ketemu lan jodohmu to
Kakang Sempani kaya dening sira menestani lawan Kakang Gidang Kulon. Ora Kakang aku mau. Aku ora sedo karo Kakang Sempani. Aku sampe tega karo aku Kakang. Karo aku. Senajan tuh aku ora bisa urip bebarengan kawan kowe. Sampe tega karo aku. Ora ketangsa iki cing simpeno nek Kakang Gidang Kulon oleh pucuk ngatimu. Ojo nangis aku. Apa? Sampeyan melu nangis. Nangis sapa? Lah niku mimpuk. Sampai niku mbok nelek. Nangis gak mbok nelek. Kakang Sempani, Gidang Kulon kepiye? mbok menawa sampean ora kelakon mirip bojo kawan ayu ayu. Kalau sok bisa sampai Kakang. Gidang Kulon. Aku ora bakal ngabari kabeh pancap iki ora. Aku mung ngerti sepiro to yen to bapa bantaran duweni mantu calon mantu kawan aku. Wis cetha aku dijodohke kawan mak. Ojo mantu. Ora apa-apa Kakang Sempani. Apa? Mbok menawa iki kok arepake. Ning aku tepleng tangan sampean. Arep beli ngopo? Besok kalamun sampean kelakon urip bebarengan kawan ayu maruti. Kalamun sampean wani miloro kawan katresnan kowe maruti. Mungsuhmu dudu sapa-sapa? Musuh sapa? Mungsuhmu Gidang Kulon. Oi! Mati kowe Gidang Kulon. Aku mati kowe. Opo ngapake kowe? Hei Gidang Kulon, yen mata aja mbet ana ing Gunung Bromo. Ayo adep arep iki lho kudu semtandi ngono. Ora wani kowe nangis guguk-guguk suara entek gudi suara. Aduh. Kula matur. Rahayune aku dijono anakku. Ora aku mbok tabrak enak. Migat ninggalo ing Gunung Bromo. Maruti. Ngene rene yo, Nduk. Ditampa ora ketang kowe wis entuk gantine wedhus gibah. Bos! Sampai kok ngarani kula wedhus gibas? Lah kowe kaya wedhus ta ora? Boten, bot. Ya wani mrawos ora kaya tumindake wedhus. Wedhus wis kulino mrawos. Mbek-mbek iku. Wah, Resik kaya kowe. boten napa-napa, boten napa-napa. Nganti aku ngongkon kowe gelem tresnani karo Kudu Sempani. Mergo aku mesakake ponan kang ana sajroning garpu. Mongko yo, Nduk. Mundak dina mundak gedhe wis ora bisa katutup. Nek nganti kula ora gelem nampa marang Kudu Sempani. Sampe tega Bapak. Meksa kalian bantos kula. Sampe jodohaken kula kalian Kakang Kudu Sempani. Kowe ora gelem mergo Sampe boten mikir ati kula Bapak. Menawi sampean menika ngendika ingkang kados ngaten, rumangsa kajuing-juing ati kula Bapak. Nek menika Bapak, kula pun jodohaken kalian Kudu Sempani. Kula boten sudi sampean kemawon Bapak. Sudi. Maruti! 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 Ting! Pripun? Maruk ninggalke kula niku pripun? bocah lanang kok bento. Sampeyan ngarani kula bento. Isih njaluk tulung neh karo wong gerak. Sampai minangka tiyang sepuh. Ayo Maruti iki dipindhakake kaya dene pitik babon. Pitik babon Sing lagi medhun saka pangkringan. medhun. Iya isuk-isuk medhun saka pangkringan. Eh? Lono jagur roh babon. Mendhi rak doyak. Doyak. Mengko rak babone kesel dhewe. Yen Mengko rak meneng wae. Babone karek lanangane karek jagone.
sependane Maruti Babon kula jagone Iya. tak oyahe.